Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pamuji rahayu. Mugi pakeniro sedaya tansah karoban ing kayuwanan miwah kabagyan. Para sutresna budaya, kawedanan Krida Mardawa Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat ing wanci puniki sumedya ngaturake tuladha wulang utawi tutorial nggih puniku lagon jugak laras pelok patet barang. Lagon jugak laras pelok patet barang punika nggih mendhet saking saperangan lagon wetah laras pelok patet barang. Kados dene lagon jugak sanese, lagon jugak laras pelok patet barang punika kathah kaginakake ing perangan pungkasan bedhaya, serimpi, wayang wong, beksan golek lan ugi sasamine. Cakepan lagon jugak laras pelok patet barang punika saged mawarni-warni gumantung lampahing beksan. Tumrap beksan lampah golek, lagon punika saged mapan ing wiwitan lan pungkasaning beksan. Para kadang sutresna ing budaya sapunika badhe katur ing pakniro sedaya tuladha lagon jugak laras pelok padhet barang. Sumangga sugeng hamirsani. Sampun purno tulodo lagon jugak laras pelok patet barang. Kanti video tutorial punika, kawedanan Krida Mardawa hanggadai pangajap supados pakeniro sedaya tansah wanuh ing lampah lagon gagrag Ngayogyakarta Hadiningrat. Poro kadang pamarsudi budaya, ing video salajenge badhe katur lagon telutur wetah laras pelok patet barang. Cekap semanten ingkang dados atur maniro lan kaaturake matur nuwun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.